Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delok sing teko sakmene akehe, awake ajeng sing jawab salam kok melempem. Kula wangsuli sing jawab salam kula banter semangat. Dungakno moga-moga duwite akeh. Pengen duit kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirojan munira. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, shahadatan takunu lana inda Allahi dukhra. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladhi waladathu ummuhu sajidan hamidan shakira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi salatan wa salaman katsira. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul kurama wa masyayikhonal a'izza. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula mulyakaken, ingkang kula suwuni barokah pantunganipun, wabil khusus dhateng panjenenganipun al mukarrom Bapak Kiai Ikhwanuddin lan sedaya kiai lintunipun ustaz, ustazah. Nyuwun agungipun pangapunten dalem mboten saged nyebutaken asmanipun setunggalan-setunggalipun. Ingkang kula hormati nami mulya pejabat pemerintah sedaya mawon ingkang hadir, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kepala Desa Celuring, panjenenganipun Bapak Sunarto Eko Siswoyo beserta perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW, bojone Pak RT, bojone Pak RW, bojone Pak RT ing Banten. Alhamdulillah yuk mabangi jenengku disebut karo kiai ini. Soale ora enak bu kiai dia nyebut jenenge RT sak bojone iki ora enak.
kecuali Zainal Mustafa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Soalnya RT ku perangkat desa yang paling duit. Ini apa ini ya RT ini? Helek api desa ya apa jarene RT ini? Makanya dijenengi RT. Apa pak? Rugi terus. Temblok. Mula dungakno muga-muga RT ini besok akhir tahun mundak bayarane. Bujune Pak Arif Klater sih. Allahumma salli ala Muhammad. Pengurus sholat takbir Masjid Al-Istiqomah ingkang kula mulyakaken, para bapak, para ibu, para sedherek, kanca-kanca remaja, kanca-kanca panitia, remaja masjid sedaya mau ingkang kula hormati, para bapak, para sedherek, masyarakat Dusun Terbelang, Desa Seluring, Kecamatan Seluring ingkang insya Allah sedaya pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammadin. Syukur dhateng rasa dalem Gusti Allah kesempatan ingkang sae menika kula kali panjenengan tinakdir kali Gusti Allah saged pinanggi wonten ing halaman Masjid Al Istiqomah dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan kaniatan sae kaniatan ibadah. Mugi-mugi dados tabungane kula panjenengan sedaya ingkang mulya. Binjang sakit kita kulpan git sedaya teng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma donga sareng dhateng Gusti Allah dulur. Mugi-mugi masyarakat Terbelang, masyarakat Seluring kang sami rawuh niat ngaji awake kesel, awake lungkrat udan-udan krimis, Bu. Wong Terbelang kasih kersa ngaji, jangkane sikil udan-udan payungan, adem-adem jaketan. Nggih mboten? Nggih, awaknya dan kena wedang. Alhamdulillah. Lho napa kok kelak-kelak Bu? Kok sama kelak-kelak iki ngapa? Niki niati ibadah ikraman wa ta'dhiman li Rasulillah. Mula barokah Maulid Nabi kula dongaaken mugi-mugi masyarakat iki sedaya paring ana kuat iman Islame. Aminohu sing rawuh kula dongaaken paring ana kuat iman Islame. Ayem tetep rumah tanggane, guyub rukun masyarakate, kathah rezekine. Sing dadi petani muga-muga dadi tanine kathah panene. Sing dadi pedagang muga-muga kathah batine. Sing pegawe negeri muga-muga mundhak bayarane. Sing belantik berarti apa lagi muka-muka wakil hasilnya. Seng loro nemu warase, seng susah nemu bungai, seng bingung nemu tenangi, seng larat nemu sugiye, seng loro setruk ilang setruke, seng loro ambeyen ilang ambeyene, seng loro panas ilang panase, seng loro watuk ilang watuke, seng loro utu muka-muka ilang penyakite. Apa ngomong ilang utuh? Sing lara utuh muga-muga ilang. Penyakit dulur-dulur kula masyarakat Terbelang Seluring ingkang saat ini kok tasih lancing ora nemu-nemu jodone, muga-muga dadi temu jodone. Rondo-rondo nemu jodone. Allahumma. Bu. Bu. Mriki enten rondo. Wong takon karo jawabane kok susu wae. Takone iki lho enten rondo kok. Kakak. Kok kekeh-kekeh iki jumlahe rondo. Lek ana ya enten ngono wae kok. Kakak. Panurah. Kekeh-kekeh jumlahe rondo wis. Muga-muga sing jek ben rabi payo maneh. Sing enom. Sing tuwa rasa melu amin. Sing tuwa melu amin. Dulur-dulur kula kang masih bingung mergo dililit utang piutang, cicilan, kreditan, tak dongakno rezekine sanggup nyaur utange kabeh. Allahumma ya rabbal alamin. Kata utang, Bu. Kata. Heeh, ra apa-apa. Ngomong ya Pak Lurah, Bu. Ngomong tok. Kon nyauri ya bangkrut lurae. Kulo enten dungo, kulo enten ijazah.
sepiro utangi kulon jenengan yang purun dungo niki insya Allah gampang dilunasi kali Gusti Allah. Purun? Purun pak? Nah ini dari bapak-bapak ini setepak ini utangnya ya kalau ijazah dungo. Purun buatan pak? Hei purun buatan? Monggo dirakin kulo bismillahirrahmanirrahim cek banter ya Allah mugi-mugi kulo sakit nyawri utang ya aku tuh kan ikut duwi utang oke ini ketika ijazah kamu dulu kaya orang ngantil bu sampe duwi utang ya enten dongane mandi dongane piwa bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi-mugi kulo sakit nyawri lakon bukuyuk tapi nendong jam setengah telu bengi sanggup ya kuwi pak sing angel senggarai mandi ki radungane tapi waktu nge jam setengah telu bengi dong ya Allah otak kula kuwada Gusti sama lunasi insya Allah barokah rezeki lilwas utangnya ya Allah bumen Allahumma salli ala Muhammadin shalawat ma'asyarat Allah mekiwa selalu kalian bahagian datang jujungan kita baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau rasul pembimbing umat eka daluniki masyarakat dusun terbelang masyarakat sekitar Masjid Al-Istiqomah sampun derek memperingati maulid Nabi insyaallah kelawan selalu manut niru taat datang perintah Kanjeng Nabi kula kali panjenengan estu dipun akoni datus umat Kanjeng Nabi binjang sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi bismillahirrahmanirrahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju wal yawmal akhir wa dhakara allaha katsira. Sungguh dalam pribadi Rasulullah terdapat uswatun hasanah contoh sing apik kangge kula panjenengan sedaya. Makane dalu niki monggo sami niat ngaji hormat dateng Kanjeng Nabi mugi-mugi sedaya dipun paringi syafaat. Allahumma ibu pengantuk dereng Bu. Niki saantawis sampun jam 09.00 kurang 10 menit. Pengantuk dereng? Wis ngantuk ora, Pak? Mula pau biasa itu turune jam 12.00 kok. Alhamdulillah niki sak-sak jenengan loyo monggo diawali kelawan selawat. Ibu nggih. Pengantuk dereng? Gedhok apa gedang goreng? Aja ngantuk sik mundang kiai gandang ngene kok ngantuk. Monggo diawali selawat nggih. Insya Allah barangnya salamat hati ini adem ayem uripi barokah barokah dunia atau mereka ning akhir Allahumma Kanjeng Nabi ikut manungso ora kaya lumrahe manungso kumpul watu dudu watu Kanjeng Nabi kaya mutiara salatullah salamullah ala toha Allahumma
ngombe wedang yang sayangi orang ditokne sholatullah salam ala toha sholatullah salamullah ala yasin habibillah kawasalna bismillah bi ahlil badriya ngelak-ngelak yuti umbeni kroso penak yuti oyuk-yuk mayumi kok runo bu monggo niat ngaji niat ibadah lalu sangku dibun aturakin kali Pak Lurah beliau alhamdulillah selalu semangat untuk masyarakat celurik mungkin-mungkin para manusiaan selalu ini Pak Lurah ini program-program terbaik dari kepala desa untuk seluruh desa mungkin diijabah kali Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Maulid Nabi niku identik dengan sholawat, identik dengan sedekah. Nalika bulan Maulid dugi rumiyin teng nalika teng Pondok Darussalam Rejo Agung Kecamatan Serono kula kali abah iku ngaji kitab Al-Barzanji. Jadi kita kalau berjanji Maulid itu tiba, berjanji Nasar, berjanji Nadab, Posidah Buddha. Niku dimaknani kabeh, nerangke sejarahe Kanjeng Nabi. Sami kali yang mriki panjenengan pun maos pikir Maulid. Mbok diwas dari Bu Selawate wau. Bu, maos pikir Maulid boten mriki. Maos nggih. Mau qasada maudian yukurahu fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada raudatan min riyadil jannah sapa wong sing menuju ke suatu tempat ana wong cemethu ana wong terbelah ana wong suling teko nang majelis Masjid Al-Istiqomah sing berikut dipun waosaken sejarah Kanjeng Nabi faqad qasada mongko temen munggah apa sing munggah mongko temen nejo sapa wong niku wau menuju ke suatu pertamanan dari beberapa pertamanan surga alhamdulillah nggih napa male jenengan pondamel sedekah Bu jenengan dijaluk sedekah mboten Bu kan dapat jajan dijaluk sego kon jeluhi digawe kon gawe dop to kan iki landoke jenengan nggih Doki bapak maupun doki ibu nih, doki bapak ini, doki bide, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kan gawe jajan, jadi kan sudah konjok, jadi kan dijalui sego sudah keiwal asapi nunggalani. Monggo diniati sengsain niat hormat datang Kanjeng Nabi. Terus ya Al-Mukarram sini dikau man al-mufaqa dilaman fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam faqad al-mufaqa zahaban min uhudin fi sabilillah sapa wong sing infak sak dirham kanggo mulyane dina kelahiran Kanjeng Nabi ana wong terbelang infak sak dirham. Sak dirham itu kurang dari 4000 rupiah Pak. Sama sodako ibu gawe berkat gawe jajan ya Allah gawe sodakoan endok tuku makanan tuku minuman gawe jajan Bu niate hormat Kanjeng Nabi sodako ibu panjenengan sak dirham padha karo dene sodako emas boten gemi-gemi sak gram no program dijole kalu Gusti Allah padha karo sodako emas sak gunung Uhud fi sabilillah alhamdulillah muga-muga sodako panjenengan diterami kali Gusti Allah sehingga jajan, sehingga martabak, serabi, sehingga oke, sehingga bikang martabak, serabi Nogo sari bukis lemper kucur lemet Donal cendel dadar gulung, cakwe undi undi Papi apa kok perlu bukus, tak pendeng Bika ambang kue lemper Agar-agar kue poci, kucu ayu, ayu kerti pisang goreng pisang ambon tahu isi ulah Allahumma sholli ala Muhammad
Ngarah-ngarah roh sahabat nungkin lagu di sepongkok. Bu? Bu? Gak mungkin kalau kira berguyon biar gak pati tegang lu ya. Lu saya ukulah ngaji kan tasnya sepindah lagi. Jadi jangan kali ngaji kali pula ucu tegang-tegang ya bu ya. Ini di los bunuhai. Mas kalian sepositif orang apa-apa tebu bunuhai kok ya. Biar dia tolong buju bunuhai. Ngerakan buju orang kira roh ya. Nah aku jadi ibu balik ini lah orang buju bingung kok. Wong dan balik sito-sito tapi ngaji rapi enak apa punya balik. Mungkin lu balik tuh yang mikir kan ya gue Pak Lurah ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ngaji ini tenang baik, santai, rileks, sampai sir guyu, guyu wong, mergo saiki wong iku nggur mikirke imun tok tanpa memikirkan iman. Piye carane imun munggah? Salah satu munggahnya ya awak dhewe seneng masam seneng gu, guyu wong aja pengat, pengut buyo. Bu, poso-poso, Ramadan pernah, pengut maskeran, dan pengut permen, siapa sih ngeruk? Allah pasal ya, Allah Muhammad. Di sekolah sisi, ya orang apa-apa, untuk mudun, awalnya kita bebas. Buku-buku siap barokah setuh, ya Allahumma. Moga dinyati ibadah, mungkin-mungkin datu sakin barokah, Allahumma. Kenapa sih pak, kita harus maulid Nabi? Pak Ustaz, dalam. Dan gini, Quran itu apa-apa, pak, wong. Dikongkong maulid Nabi ini bu hadisin di Quranin di diterangin buatan pak aku udah tahu awakmu kok aku ngomong gini terangin buatan pak terangin buatan bu nah gak diterangin diterangno gak diterangno ya merangin yang ini saya ini akeh bu ngomong sih buatan burun maulid Nabi jadi maulid Nabi bid'ah manakiban selawatan bid'ah yasinan tahlilan bid'ah sing biasa ngomong bid'ah kuwi berarti ya tukang wong sing biasa ngomong bakso bakso kuwi biasane ulah bakul pentol pentol sing bendina bunga bunga pentol pentol biasa ya bakul sing biasa bid'ah kuwi biasa ya tukang. Ini saya lupa kalau terakhir kesannya kalau kali penjenengan besok nek maulat maulid Nabi semangat Allahumma ini Allahumma sholli ala Muhammad Bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka orang itu sopoh isu ka isu Muhammad illa rahmatan syukurahman lil alamin kedua alam kabir. Kecepatan bro, cepetan pak. Nanti nggak cepet, nggak cepet gua lari, robinnya dua kali. Gua mah arsalna kalau orang itu sopo insun dusti Allah ka insiro Muhammad inna rahmatan kecepur rahmat Allah din alamin kanggo sedoyo Allah. Jadi Nabi Muhammad dilahirkan dengan dunia itu dalam rangka rahmat untuk seluruh alam. Nah sekarang definisi alam itu apa Pak Ustaz? Alam itu ya sing sak lumayan bumi, sak kurban langit, sak iya di Gusti Allah jenenge alam, wit-witan, gunung, segoro, lan hayawan termasuk wong terbelang iki klebu ning gone alam. Nah, ayat siji ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu qul mutafa sawasir Muhammad bi fadlillahi wa lan fadli Gusti Allah wa bi rahmatihi wa rahmatihi Gusti Allah bi dzalika mohon ampun mohon ampun fadl. Kali cepet lah pak, lihat gak cepet lobbynya suwi bu, lali bu kul mucapa siro bifak nilai ilai wong terbelang oleh fadol Gusti Allah wabi rahmat nilai wong terbelang oleh rahmat Gusti Allah fabi dalika maka dengan fadol dan rahmat itu fal yafrohu wong kawat jikong kon seneng-seneng jikong kon bunga bunga, halo kajina bilahir rahmat untuk kita cinta nek awakmu oleh rahmat seneng-seneng lo kajina bilahir rahmat untuk kita berarti lahir kajina bi kita mendapatkan rahmat fabi dari kapal ya bro monggo sampean padha seneng-seneng lo aja kok mendung sobu wong kanjina bisa durungi lahir kabeh makhluk niku dikon seneng-seneng gini apa betul. Wong kanjeng Nabi durung lahir kasih berupa nur mlebu teng madarane Ibu Siti Aminah iku malaikat hayawan kabeh kon padha seneng-seneng apa men kali kon kanjeng Nabi lahir awak dhewe dibentak digawe seneng-seneng mulyano kanjeng Nabi alhamdulillah nggih tala al badru ala
min saniyatil wata wajaba syukru alaina mata'anillahi da' senang toharatinul mu'ayyad biduhurin Nabi Ahmad toharatinul Abi Duhurin Nabi Ahmad Ya Hana Nabi Muhammad Zalikal Fadlu Min Allah Ha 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 Ya Hana Ya Hana Ya Hana Pas gelap Yoti Om Beni Kak dundung dong, kak dundung dong. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku ngerti ibu. Kabur toh pak, kabur toh pak. Iyo iyo opo. Ini kisah kangen loh pak. Aduh aduh pak. Berhubung kita bakal lumayan bu. Tidak ada satu nabi pun yang mampu diberikan syafaat untuk umat kecuali Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Di besok umat mulai jadi Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Ishak, Yakub sampai terakhir umat yang kaji Nabi. Awak diwiteri-teri ini bu. Kuwabeh besok kudu jaluk tulung, jaluk syafaat neng Nabi-Nabi ini. Umat yang Nabi Adam, jaluk tulung Nabi Adam. Ada Nabi Adam, nanti kau dalam umat. Boyo jenengan mari ini syafaat datang kita. Niki pun wanji nih umat disyafaati. Nopo terus Nabi Adam. Umat lastu hunatu syafa'ah. Aku gak duwe syafa'at nang awakmu kabeh mergo aku biyen kau nglakoni dosa, kau nglakoni salah. Itu Musa, kekosiran Nabi Musa. Wa kalimullah, mergo Nabi Musa iki nabi sing dijauhi kali Gusti Allah. Umat rombongan berbondong-bondong Musa. Panjenengan paring ana syafa'at dhateng umat iki sedaya. Napa dhewe Nabi Musa? Lastu hunatu syafa'ah. Aku gak duwe syafa'at nang awakmu. Itu Isa waruhullah teko sira nang Nabi Isa. Nabi Isa iku ruhi Gusti Allah. Nabi Isa padha jawab maklas tuhun aku syafaat. Itu Ibrahim wa khalilullah teko sira Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim iku kekasih Gusti. Nabi Ibrahim padha jawab maklas tuhun aku syafaat. Akhire ya napa itu Muhammad ghafarallahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara. Teko sira Nabi Muhammad sing dosa sing wis dilakoni utawa sing arep dilakoni kabeh wis diampura kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi sing iso maringi syafaat alhamdulillah. Sing ana nang bisa nulungi umat iki angin Nabi mulya Kanjeng Nabi Allahumma urip bakal mulya yen manut Kanjeng Nabi bakal oleh swarga dinomburi parang diaen dilakoni kanggo Nabi yo Mas Demi muga lagune kanggo riko Allahumma sholli ala Muhammad. Thank you.
urip bakal mulya yen matur Kanjeng Nabi bakal oleh swarga dina kuwi. Lanjut. Nah, iki mangke kula mudhun jam pinten, Bu? Jam 1 nggih. Jam 1 kuat, Pak. Alah kayane paling lagi jam 10 ora ana kers. Jiket ora mari wis. Sesuk sak mekawi kudu wis sapa apa. Muga-mugi barokah Allahumma. Amin. Kula kaji pake metode kados ngeten iki. Harapannya tiang-tiang sering ngaji syarat kali kula niku kerso tenang ngaji nggih napa mboten wong ngaji zaman akhir ngapunten Mas monitor tambahno Mas monitor vokal monitor tambahno Allahumma sholli ala Muhammad ngaji zaman akhir ngeten iki iku diroso pahit nggih mboten Mas pahit lir kadya wong ngombe obat iku pahit napa lagi Pak pahit napa lagi Bro pahit. Dia enak obat lagi, kecuali obat anak-anak putri sih. Kabeh obat itu kait, mau dijak ngaji, mau dijak sholat jamaah, mau dijak maulid nabi, dijak dikerja sholawat. Niku dirosok kali keruh, kali nafsu ini kalau jenengan itu baik. Kadang uang-uang yang menua genduran yang imani sawi yang bengok. Apa diceramah ini kalau karpe kia ini kalau rakitan limang ini kia ada pitutur para bapak, para jiris doyo kalau jenengan urip wongtani alam dunia menikah apa tahlilan diceramah sedih lu itu sing jeru sing jopo bengok amin amin padahal apa tahlilan diceramah sedih lu itu bengok amin tenggelam ya tenggelam pak pokoknya ada pokoknya tekong. Orang tepak lu sing dungani malah disakru wae. Lek ana apa? Duh kok sepi kok lek lek. Lah ngapa to? Ngatone dudu rapok gelo apa piye? Halo. Wa sallallahu ala Muhammad. Ya kula iki nate ibu undi kok donga diundang nih hajatan. Wong acarane yo akeh, wong nyewu, wong akiko karo arep berangkat umroh, Bu. Ngono to? Wong nyewu akeko berangkat umroh. Acara selanjutnya acara terakhir yaitu doa yang akan dipimpin oleh panjenenganipun Pak Ustaz Zainal Mustofa. Kula ndonga Bu, wong nyewu akeko berangkat umroh. Wong acarane telu, dongane rada dawa. Berdonga sesuk gembrengan bocah nom-nom. Pak Zainal ana apa? Donga dawa kok men Pak. Lah apa? Ngatong ya kesel. Masa wakon ngato main di acaranya akeh Mas boleh gak dawa ya biye itu kaya kesel lah kesel di wong yunak yusri yutun ke telung di rumah kuru rewangi ratus wangi rasa enggak tak lah kaya karek ngadamnya kok kesel lu kaya apa betul wiki lah kaya dungo pak ngaji nopo menanjani kisih berjam-jam halo halo
Saya berjam-jam, satu jam setengah, minggu pun paling panjang. Ini kira tepak yuk, di rumah ke, malah tepak tinggal balik. Yuk, rumah apa? Orang tepak tinggal kulit, orang tepak alasannya. Nanti kan, saya kudu muyuh, gaya nih. Muyuh lho orang balik mana? Terbelah itu buat kan? Ada kah? Terbelah ada kah? Orang tepak malah dirasani dia ini lek ono apa? Kok beri corong banter dene wong pengajian ho. Lah iya ini tekan di teko kono. Lah piye ngaji Allah, mbuh ora penak. Kiai ngaji kok kae ngene diundang ya Allah. Kiai ini ditaik-taik no sampean kiai ini trimo sing ora trimo iku. Gusti Allah. Bocah kok. Sing ora trimo iku Gusti Allah mula pun saya lupa lo sama ngaji dengan dia kapan nih mau balik esok boy kiai ini tepung dia cocok sama rumah no orang cocok rasa kakek komentar mau sama rambeloknya ngoni gede gak aku gitu halo kalau bersalih Allah Muhammad lo ngerti lagi harapan lagi saya ngaji ini ben kerasan pilih kan cuma pilih tak rasa-rasa kalau orang kroso ngaji kalau Pak Ustaz Zainal Fak jam sekarang orang kroso lih orang kroso tenang maka ya kok anek selingani ngomong biobat pahit diselingi karo madu diselingi karo gedang obatnya kelebu ya gedangnya ya kelebu Allahumma Pak Ustaz Makabe ini lah gawain para wali sama siyat gini lho ten gini lho ten para wali sama itu sangat bijaksana Allahumma sholli ala Muhammad Basunan Kali Joko, Gawi Sair, Basunan Bonang, Gawi Bonang. Oke, kabeh gawe sair, kabeh gawe tembang. Ono sair, lir ilir. Lir ilir, lir ilir, tandure weso. Tak ijo royo. Tak senggo kemanten. Wedang jae, wedang jae. Bocah angon, penek no Kuwi lunyu-lunyu penek no Kanggo baso dodot Dodot iram Kumitir beda in pinggir dodot Jumlah tono kanggo sebo Mumpung padang rembulani Mumpung jembar kalah Iyo surah oh surah Allahumma sholli ala Muhammad Lir ilir Islam wis ngelilir Islam sudah muncul Islam sudah bangun Lir kadiyo ngelilire tandur Sing ijo royo Royo, mula wong lakoni ngamal api kudu seneng koyo dene senenge manten. Anyar. Halo. Wong manten anyar susah apa seneng? Seneng ndi ana critane manten anyar susah. Ga ono sampe ana lagune duhai senangnya pengantin baru. Bisa muni bolong kutok ibu ngantuk, Bu. Duduk bersanding bersendang. Duhai senangnya pengantin baru ya lumayan seperti grill ngubah itu mulai gak ngantuk loh Allah Rasulullah Allah Muhammad wong manten nanyar iku seneng coba saya ayo ngakoni Islam iku sing seneng adine Allahumma maulid nabi seneng adine sholat jamaah seneng adine sodakoan seneng adine moco Quran sholawatan surah melu santunan iku seneng atine lir kadiyo seneng e manten hanya bocah angon kita itu adalah orang yang mengembala wong sing angon angon apa pak dudu angon sapi dudu angon wedhus tapi angon maksudnya awak dhewe dhewe cok angon peneng no bimbing kuwi lan apa pak kok mlet bimbing pak orang menek kates kalau selawat lagi nih kok cahangun tenek no kates kuwi orang enek kok bakal sapa
angon, sing angon nafsu, sing angon jiwa, sing angon rogo. Penek lo bimbing, lakono sholat lima waktu, lunyu-lunyu penek lo udan teko jamaah, senajan awak kering teko ni jamaah masjid Allahumma, senajan repot bahasa lunyu-lunyu ku wadah awak kering, gitu, udan-udan rapati duit-duit gregesi, ini ku bahasa ni bawali awak ilu, lunyu hati-hati pak, halo. Wong zaman akhir ku koyo dene wong mlaku ning dhuwure watu sing lunyu nek hati-hati iso kepeset yo ta penek ngopi kuwi lunyu-lunyu penek kok kanggo basa dodot dodot yo apa tepak agamane kula jenengan agama sing gotang-gotang ayo ditambeli salat insyaallah barokah Allahumma nggih mbok ngeten iki enten falsafahe kabeh niku botok kendang betul syair gila orang pitutur coro bah walisya bu niki tikulor betul kendang ini kyo no falsafai jenenge apa pak jenenge kendang gila al istiqomah isono suara tarhim assalatu wassalamu alaihi ya imam mujahidin. Suara kau enak bu, kok kau nak bidan saya ni? Karena yo orang ngomong, orang segar yo doyan kau. Allah masya Allah Muhammad. Go terus baca nong-nong ni. Ada kata senada di suara enak. Allahu akbar, Allahu akbar. Kowe nak ngayang tekan menara mesti di mau pun yang terbelang alhamdulillah. Kene yo ngono Pak adane Pak yo. Nggih, masjid mewah kadang sing adat bocah tuwa. Wong tuwa untune ompo ambekane senen gemis, untune ompo buat bine gembong ambekane senen gemis. Kadang adan kira disauri malah dilote. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada ta terbilang? Ada ta? Waktu tua berantanya reka-reka pujian bu 15 menit setengah jam ramasin teko sangkanya Allah ngomong kodoh tangan di la ilaha illallah jadi sini orang kok minyak wangi, wangi ngono ora ambune balsem BPO Pakpong 1001 karo GPU gosok pijat dan urut. Mulai gua ya pun sing sama guru wong loro. Langgar sak ngono gedene masjid sak ngono gedene lampu 14 mur kabeh. Biar kaya pasar malam. Persis pasar malam nggih dipasangin papat di mobus, bus urutnya kabeh. Sot naya kabeh miku kae bolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lebat samae utange kembung kabeh. Perkara kake nangen, kake angin kurang uang. Nenes berjamaah iki gebrengen wong loro padha utuk padha tuane selawi masjid. Deh, nek di kabeh wong deh. Mbo, nang iki padha mati wong-wong. Lah ya kok puji-pujian ngajeng ora sing teko loceng. Iya. Wong wong kaya gak sadar
aku puji-pujian setengah jam orang yang sing teko ngono deh kok bingung iki lho Yuskat bikin koyok ngene iyo hawai diwi jiurit enek sing rumah masjid ngono deh ya rasa susah ngomongin kaya mesti wang loro iyo hawai diwi jiurit lah besoknya hawai diwi mati sopo sing rumah masjid lah deh ngono kok bingung piye carane ya mumpung awak diwiji urip dik dibocah nom-noman kiyane lakon sapa masjid bocah nom-nom ayo dikandani ya omongi piye mumpung awak diwiji urip bocah nom-nom nek diomongi masjid ya ayo didol walaupun nyuwun sewu bocah nom-nom ayo semangat sapa masjid Allahumma Allahumma hingga remaja al-istiqomah ayo manu tampil dalam menggerakkan memakmurkan masjid al-istiqomah Allahumma hingga mengkadang bucah nami podoh itu pak konok ini lagi podoh senengane burne warungan ngopi nyakru orang tepak malah nampak beda motor kenal apa itu diganti telok listing buak lampu buak yoko mbak beda kok gawa lemari mbak beda kok gawa sengkolot gawa IKB nalpo diganti telong suaranya kuis meso tapi aja ditiru jubeng jalan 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 rokong nih mbak orang kono kan ini kodohai lagi mati blek karuan mati tetep blek ceklek si gile loroh selawasi ramati mati na'udhu bila dini. Okay lah. Kalau kita dikatakan remaja, wong kula jek nom Pak, ngapunten, wong bojo kula jek suci. Anak kula jek telu, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo nek didelok umur ya jek nom to Bu ya. Nek kaya bocah lancing ngono wae. Aja pikir lancing ku anakku setelu wae. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya padha nome Pak, wong sing padha nome monggo lah okay lah. Bocah nom-noman seneng warung, seneng kopi, seneng wifi, seneng cakru. Okay, jos. Tapi oleh adan muni ning masjid ki yo yo rata-rata kebutuh ning masjid insyaallah remaja nek barokah alhamdulillah nggih mulai ning ndi iki remaja sing kudu diopeni saestu mergo rijalul ghot rijalul yaum rijalul ghot subhanul yaum rijalul ghot pemuda sekarang adalah pemimpin di hari esok sing mimpin desa seluruh ki yo bocah nonton sing saiki sing mimpin masjid al-istiqomah iki yo bocah nom-nom saiki mulo generasi penerus ayo disiapke kanggo nyempuyung kehidupan berikutnya kanggo nyempuyung gerakan semangat ibadah di masjid masing-masing alhamdulillah semua harus punya peran bu kabeh kudu duwe peran dhewe ngapunten Pak Lurah izin nggih Pak Lurah punya peran beliau sebagai kepala desa di desa Jlurik yo tugasnya wong kepala desa ki yo memakmurkan rakyat bini rukun piye carane aja sampai ana rakyat sing paling tukar padu tukaran ngoten to Pak Lurah nggih nggih kalau beliau sanjang kalau ada masalah jam 1 malam pun beliau tetap semangat Allahumma nggih tepuk tangan untuk Pak Lurah selalu nggih nah wis bab tepuk tangan lho Pak gue ibu-ibu butuh mudung yo tokno lho Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbahmu yo ben rada akrab karo lurah. Sesuk digone desa padha ora ruwe, Pak. Allahumma. Lurah punya tugas bebinsa, bebingkat ikhlas, yo duwe tugas ngamanke rakyat, ngamanke masyarakat. Jam setengah rolak, jam suci, jam lorong keliling belok piye kok sore aman po enggak berjuangnya keamanan dia dimengamankan masyarakat Pak Wo dia punya perjuangan Pak RT dia punya perjuangan pengajian itu ini kadang-kadang sing arep Pak RT yo. Nggih mboten Bu RT. Bu. Halo. Halo. Ini oleh Nabi ini kadang-kadang RT ini sing ditugaske. Eh bagianmu teh ana apa Pak? Petakmir iki arep mulutan teh ya wis disuci oleh bantu. Tenang Bu, RT ini teko demi narik sumbangan gowo amplop gowo mak. Wis sing sadar yo bantu. Kenten apa Pak RT? Ngapunten Bu, ngapunten Pak. Iki teng masjid badhe pengajian. Iki jenengan disuwuni bantuan saya kasih. Oke, okay. Kapan pengajiannya Pak RT? Tanggal ini, bulan ini, malam ini, Pak Yani saking mriki. Oke. Okay.
bayar, sisu urut, sing seneng, sing ora seneng ya tarian. Kenapa ini? Kadek nggowo barang. Kota nenten Bu kula dikene kali Pak Tamir. Nyapa Tamir kok ngongkan ngopo lali jenenge? Nah, punten Bu niki mawi nabi teng musuh badhe pengajian. Kali aneh. Enten apa boten? Enten apa boten? Wong enten kok. Kuwi rupane apa? Ora tepang. Pengajian ana bolak-balik, tolak-balik, bolak-balik. Aja ngiyati kabeh mulyana Kanjeng Nabi. Kadang malah tepan itu diomong ya, nih, kenapa Pak? Pak RT ini mesti harus menarik dari sumbangan. Omong-omong, Bapak Luno, tembuti Pak, neng jember. Jadi pamit dengan anaknya. Mungkin, malah itu diinceng kok jendela, lah Pak RT ngerti. Oh, lah wong ini ngomong, ngetok jendelanya, gak ketok silahnya itu kondol jendela. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bukan lawan, anaknya sebuah. Waalaikumsalam. Pak RT. Ya, moga-moga dinarak. Oh, suara inalah. Ndak apa ta? Anu yo, iki teko anu. Pak enak le. Oh, Pak iki sae Pak iki. Duh, lunga. Ngerti, njenengan iki njenengan lho, Pak. Bu. Bu. Rumah ana to? Lho, Pak nang ndi le? Anu Pak iki, Bapak kesae. Oh, Bapak lunga. Nggih, nang ndi? Kang Jember. Oh, berarti nek Pak iki bedes. Nah, udah bilang ini. Lupas kan cerita cerita lah, bilang. Oh, ya wes lah. Iki teko masjid, salam kamu bapak. Yo, gak sesuatu anu sesuatu kan malah kuburan, kan malah anu nyumbang yang masjid. Gak pakai, atur ruh. Ya wes pakai balik yo, gak. Anu, tolong yo, aku sama nih bapak. Kenapa Pak RT? Omongan bapak yo. Apa? Anu, apa Pak RT? Tolong, bapak yang Jember. Sirai kon gugur. Bu, kabeh duwe perjuangan masing-masing. Jadi ulama, jadi kiai menyampaikan ilmu pulang anak-anak, pulang ngaji. Berarti wonten kabeh kene mboten, Bu? Ngaten nggih. Ustaz kiai ini perjuangannya nggih ten mriku. Kabeh punya visi mas, dan visi masing-masing. Ibu-ibu pun punya visi masing-masing bagaimana menjadi ibu yang baik, ngeterke anak ngaji, ngeterke anak sekolah. Mungkin wis paling apik. Jadi wong itu kan taat, nurut nang wong lanang. Iki perjuangane wong wedok. Ndi dia nang wong wedok? Ndi dia nek wong terbelang siji kabeh. Api salat lima waktune, api poso Ramadane, taat marang bojone wong wedok iku wajib mlebu swarga. Ya Bu ya. Jadi wong wedok iki penak salat nang terus sama mlebu swarga. Siji salat lima waktu. Nomor loro poso Madon. Nomor telu sama taat neng bapak ya arek-arek. Taat neng bojomu sampai gampang munggah suwarga. Alhamdulillah. Nggih, iki lak momon Maulid Nabi, dandani akhlak, kabeh didandani, lurae dandani, pawone dandani, RT-ne dandani, pengurusi dandani, nom-nom abdi dandani, ibu-ibu nggih didandani kabeh, Bu. Mung kadang ngene iki yo gelem pengajian budak muslimatan pakai kudung ayu singset rafet melefet pakai kudung cap pasmina wedaane Bu mulai bar magrib sampai jam 8 bengi lah ketemu nang masjid sing keli tublekno sing pom sing wadi sing kliwon sing pai tublekno kabeh Bu kudungan iku sampean duwa diubul-ubul ora tepak malah kaya mumi. Ya Allah bisawang kewaduan koyok wong wadud sholihawah. Aku sampe dana-dana, tapi kadang nyelat uang yang buju. Enten apa buatan? Ada tak? Ada tak mak? Kedung ada marenono, ya kan? Ojo ya Allah bisawang kewaduan koyok sholihawah. Kenapa? Tapi karo buju ini nyelat tuan. Karo lanang ini orang disopan-sopan. Kono? Terus nang kaya panai. Iya. Mau lo keti? Wanak goblok lo. Iya di. Mau lo nyadar? Berarti nggak gudak. Mosok ulang sepeda telung juta kok bido telung juta blok blok. Terus mau ragati ragat mau bilo blok. Ngerti ya blok mungkin goblok. Iya di. Tak aku ini aku goblok. Ngerti ya sadar oleh mungkin goblok. Iya di. Tak aku ini aku ini goblok. Padahal wong wedok sing gelem dirapi wulan goblok ya termasuk wong wedok. Lha iya.
Yusmon sewu pak wajah ini acaranya kata momento iya kalah kong lanangnya kalah karena momento baik Sayyidina Umar Allahumma salli ala Muhammad Sayyidina Umar itu wong yang paling digeni liane perang apa ini pun delik Sayyidina Umar maju jemek eh yang maju sopo satu pengen bucu di rodo yang maju Sayyidina Umar sampai dalam yang nanti diliwati Sayyidina Umar genit iblis itu orang wani jamak makanya wano ijazah yang duit dompet yang duit kotak duit kalau kayak tulisan Umar Ar Umar Ar Farud itu ngalap barokah dengan Sayyidina Umar terus pleng nyoto insya Allah duitnya aman tapi colok tuyul Allahumma Allahumma ini Sayyidina Umar itu selain kaji Nabi orang yang sendiri selain Gusti Allah kali kaji Nabi orang yang sendiri sopohai diwane ini ya. Abis kali Nabi jauh Sayyidina Umar menang Allahumma sholli ala Muhammad wadina kaji Nabi wadina Gusti Allah wadina kaji Nabi sehingga bertulis sama Pak Sayyidina Umar wadina yang bujur ini bu diatur kau lho menurut saya ngajak jam cici nyanyi mana Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina Umar ini lah gagah di dhuwur gaya dan duwe bojo Dewi Atika sampean. Aku ini kurang apa? Nuwun sewu. Wonten tiyang dhiyaken namine sahabat Abidar Al Ghifari. Abidar itu wong gede dhuwur gaya dan Pak, tapi duwe bojo ini cerewet ing mboten karuan. Abidar ini ngomong, aku ini kurang apa? Ganteng, gede dhuwur, sugih, duwe bojo sitok kok waneh, tak tukar tambah kapok. Tapi saat burungnya kak tukar tambah alangkah baiknya aku jalur solusi pitakonan nenggone sahabat Umar berarti sahabat Abidar Al-Ghifari mau orang dengan Sayyidina Umar buk menawa Sayyidina Umar ini ngerti jalan keluar gua asal teko mai Sayyidina Umar ini dodok-dodok lawan Assalamualaikum urung dijawab pak ternyata apa? Ini jero rumah Sayyidina Umar ini diomah ini kali punya Atika menang ya menang halo halo ini kabinan terus ngerti alah podohai podohai Assalamualaikum buka langgan dengan Umar Waalaikumsalam ada apa bingung anu kabinan watermenten podomawon sami ma sami mawon ora sampe timun ya teh apa mboten nek saya jurungan kula niki lak teng griya diomeli mawon kali bojo kula kula kepengin ngukar tambah bojo kula tapi kula alangkah baiknya kula nedhi refleksi teng bojo niki dugi mriki sami mawon kudune diomeli kali bu diomeli kali bu bojo napa jabe saya dina Umar ora ngene to rumono aku kok ora kok wedi ning bojoku ki ora mergo bojoku ki wis kesel lek aku ngomong bojoku malah ngamuk dadi nuwun sewu Pak apa malih musim BPKN bar PSBB ganti BPKN apa Pak PSBB Pak pemasukan sedikit bojone bengak-bengok rakate duwe-duwe tapi ya bar PSBB ganti PPKM ono level 1, 2, 3, 4 persis kaya ayam geprek buh kena PPKM PPKM ini tuh pak PPKM sing pas katanya kali kula penurunan pendapatan kiai mubalek PPKM Allahumma sholli ala Muhammad kurang kok pedagang pegawai mubalek yuk kena imbasnya pak lurah podong dengan nak nih jimbo piro mesti gagal pak alhamdulillah alhamdulillah ya orang apa mau pemalik musim PPKM kita nih ibu belum jonek kurang nafkah kurang yo sing sabar kabeh niku ujiane Gusti Allah pun manung direngke kali Gusti Allah ayo sepiro sih rasamu metu ae iki Gusti Allah corona mudun corona belas ramo sing wani metu nggih to mboten di rumah saja wae. No naik tambah meneh ta ora? Alhamdulillah. Barokah karo alhamdulillah. Ya Allah mulai sing ane syukure, muga-muga rezekine barokah Allahumma. Perjuangan ini wong wedok, Bu, kadang-kadang wong wedok sing paling luar biasa. Apa meneh wong suri, luar biasa tenang. Isu budal ning sawah. Nggih.
bagus pasar budal yang sawah balik mimpi gabah ngetusi bocah ngetar ke sekolah awak lumrah nggih bengi kadang cek digugah urung isa urung ya urung isa tapi ana wong wedok sing mudune dicek karo lanang ki ra gelem dede aja didikan metu nyedhek rene aja nyedhek aku ngambune ki ora enak rada rono rada rada rono bu karo bojo rasa joko jarak urip niki lek rada rene iku dadekke ayem nggih napa mboten polane kali bojo iku rada rono rono rakelingan biyen sing mandan anyar nek kuwate iki dulang-dulangan biyen biyen dulang-dulangan nek basa saiki duwe anak duwe putu ki ora tau dulang-dulangan gelem dulang sing lanang nek selanang makan-makan sekarat aku ono apa wis mangan apa ora urung kene mang apa kamu tak sekor kamu ya Allah biyen bu ora kesel dipijeti basa saiki kok ora gelem biyen dek gak kesel to dek mboten mas tak pijet yo dek sing wedok sing deneng sing empu sing atos pijet tapi basa padha tuwa iki kok ora budal dek pijet ana apa pijet babumu apa piye berarti enak mboten biyen dikokon ora dikokon dipijet kabeh basa tuwa-tuwa kok ora kok gelem mijet bojone dek tuwange rokok mah lak wong dene dek gekno kopi kopak kopi kopak kopi aku pegelen gayo dhewe saiki bu lha wong kene kok kowe enak wong kene bu eta lho ta masyaallah sama nur nang lanang ganjarane gedhe Allahumma nggih biyen ora kerno arep nang ndi dikerno mlaku dituntun karo dalan nggih Lupa pijah ini ya, alon-alon laku dituntun, naik ada oyot, ada watu. Aduh, aduh mas, apa dia kesantung ini nyabot, ada oyot, ini ada watu. Watu, karo oyot disalah, no. Basan tuwek-tuwek melaku bilang, aduh, aduh, apa ini? Sandung, wop, biaya amatane, ya Allah. Lu kek apa kan? Pak, pak, rumah mana kau? Allahumma sholli ala Muhammad. Wes kudu ngising bengi jam 09.30 Kak. Heeh. Terno ngising. Gah. Dasar urung duwe WC, Pak, urung duwe toilet. Dadi lek ngising mong gauri adohe 4 kilo. 4 kilo, Bu, Kak. Nah. Terno ngising. Iya. Moh. Ki wetang seneng, wetang mulus arep budal dhewe. Wedi ora budal wetenge. Loro, ngempet. Akhirnya melawang itu bu ngendel-ngendel nabu melawang ngobrot pokoknya berdok-dok-dok-dok-dok balik ada kresek bu kresek mumpul ada kadal yang mencowot ketubukan ketubuk-ketubuk-ketubuk kurin nawak lawak beruak apa itu aku pak ngomong biayaan makanya ya Allah nah untuk bilah ini mula rumah dari kudu dijogo kesannya awet jiwi dari wasan tetap api iman islami Allahumma Allahumma jadi orang itu yang api pak halo yang kadang-kadang mula nang jiwi yang sudah kurang ajar karena orang itu kok oleh jiwi itu orang itu ratu yang blonjo kok ini betul pak makan jalo enak blonjo rapati nguwai ada kan ada nama dek blonjo apa yang dek iku dole sate gule rawon sak ramus e dik. Jaga tok winter Pak. Sate gule rawon sak ramus sak sego pecel. Tenan Pak. Biar 20.000 tuh kok iki isu dibuka. Ya, wis sarapan monggo dare pun sampun mateng sate gule rawon ramus. Dibuka tenan Pak. Iya, alhamdulillah. Pinter tenan duwe bojo siji. Blonjo 20.000 kok ya wis cuk. Kok ya wis cuk. Wis cukup bahasan mangan telap-telap sing wedok nginjem rasakno apa kare ngene bahasan masih sak mari sarapan Pak arep budal nang kantor arep budal ning pabrik golek celana dik dalem ya rene enten napa ya celana kula ndi celana pundi ya celana megawe rupane ireng nang di arep budal kerja ngapunten ya celanane pun jenengan untal menika wau
kunjungi nyata Joni kok loh piye maksudnya di pulau sadi wong blonjo kali dosa ewu kok nedi sadi guli rawon ra cocok lo banten cocok kok kayak juli mengatuh sewu kok di proposal bu pulang aku jawab halo kak modelnya kok ragu ngok no ngono iki wong terus sewenang pak ya ngono pak terus to pak mumpung anakan kuwi kudu ben krungu piye Gerak. Sabar ya. Lah awak dhewe dadi wong iki lho kan karo wedo Pak yakin rezekine Gusti Allah gampang mudhun. Allahumma. Nggih. Sampeyan lho kan wedo. Dik, dalem ya. Yo Dik, bocok Dik. 20.000, 50.000, 100.000. Dik, dalem ya. Yo Dik, bocok Dik, tukone beras kabeh Dik. Karo wedo dalemnya. Yo Dik, 100.000 Dik, tukone beras. Yo. Dik, dalam ya nyu ade tukar ane ane de dalam ya roh nyu ade tu wala jadi ade de tu mak nyu ade tu kalau kan dah kalau dah tu kalau tak ade lima juta kalau kalau muda tu kalau kelam bisa pakai tanya senang wong itu senang buat apa senang buat apa nyimut senang eh lebih belajar yang genap wala nang dia telaten. Kalau nanti sabar lu man, gak mau betul yakin pak. Ya sabar lu man, karena mau betul. Mau betul ya gendan lu man, gak ruang. Nah, lu mulai yang ngonton pak, lu man, kalau bucu ya lu man. Bangaji di kontinu, dek, dalem mas, ini dikai panitia kono. Dek, dalem mas, ini dikai panitia kono. Dek, dalem mas, ini dek, nyoh. Dek, nyoh. Dek, dalem nyoh. Gue liat wayah butuh ya, benar kok. Halo, tangga rosi bari kode dek, dalam mas wayai, lurah kate rewel nak los wayai, los orang rewel wayai langsung singkat jelas dan padat, oke, alhamdulillah, Allahumma sholli ala Muhammadin, makanya butuh terus menjaga kerukunan, dijaga kerukunan, gitu ke, rukun Nabi Toko, rukun ke, Enten apa betul tiap pergi segar rukun karo kanca? Enten betul nak? Gak rukun karo kanca, enten apa betul? Tapi wis nyoto, nek enek tangga lapo ae, iso tuku opo ae, kuya diomong. Iki lek wong sono akeh, Bu. Kabare curing ya akeh bisa. Tangga iso tuku opo ya diomong, yung. Ana apa? Bar tuku keramik yo 100 dus, ya diomong. Yung. Ana apa mobil anyar yo. Lah yo, wong sing lanang megawe ndo kaya ngono, dhek dino gawe kaya ngono kok iso tuku mobil sak ngono megae, mbak ngono masak ngono mewah. Ana duwe tekan. Enten apa boten? Enten boten? Lah yo yo saiki yo dhek gelange yo tenang yo mulai gugu sampai ke sikut yo lan beyane dawa mlakune siji yo kremi masih kok yo nyauri lah yo wong diukang ning dulur koyo rung disaur kok gedhe-gedhene gelang sitoe nyaur pisan le kowe kudu tuku gelang mas aku roh tukune yo regane 30.000 ning pasar curing alhamdulillah. Enten apa boten? Oh, selasa diomongke, awak dhewe niku ngomongke wong dadekke ngrasa. Malah dadekke tuh hatimu rasane loro yen ben dino dirasani. Seneng ngumbar aibmu, seneng golek celamu, teko ngrasani awakmu pancen iki wis takdire. Yen wong bunga akeh wong sing cengkre cocok kudu kuat imanmu kudu sabar hatimu senajan nyekso batinmu alhamdulillah mak ojo ngrasani yen bunga ning kanggomu iku bisa ngelangi amal kebagusanmu masuk. Pancene ora kroso ngomong alane liya dilakoni bendino sing mesti kabeh oleh dosa biyen tak kantor pari tuku le sedetek wis kadung ngrasani kok
obat suci baleni kowe teko ngrasani ngelangi ngapa suci nang solo kembangi ilang wong olo mesti kedosan ma ojo ngerasani aku ape ngombe bokare wong hegar jahe ngerati teri bokari tak syukuri bayi. Coba nengok, tapi mati kok dia tuh bisa bismillah. Jam 10 kurang 5 menit. Buat apa terus? Buat apa terus belum? Aku mau buka jam 10, jam 10 lebih 15 menit. Saya itu 1 jam 10 menit. Buat apa terus? Kasih ya? Ya? Ayo tetap menjaga kerukunan. Mergo gue pikir raiso di wih butuh konco. Oke, aja kok awak dhewe tanggilan yasina. Mati yo butuh kanca. Aja kok mati Bu. Awak dhewe guyu iku lho butuh kanca. Nggih to mboten? Ana wong jamaah muslimat alis tikomah bar pengajian. Sesuk buyan guyu. Nek tuku guyu. Bar pengajian kok nek kampung guyu. Sesuk ana kodhok guyu. Lah iki mabe kok bar pengajian lah kok malah gendeng yo. Mergopo guyu ra eneng kanca. Kancane awak dhewe butuh wong liya. Nek api karo wong liya, awak dhewe dijogo karo wong liya. Apa maneh jenengan iso rukun karo tangga. Mula kerukunan kudu tetep dijogo. Allahumma masya omahmu rambo beteng. Nek awakmu rukun karo tangga, yakin tangga gembrutuk batu sampean. Ngapunten, awak dhewe dadi wong biasa. Omah yo boten dibeteng. Nuwun sewu. Kakek omahe pas kemalingan, sampean bengok sepisan, toko yang metu kabeh. Tulung! Nah, langsung toko gemeruduk. Napa-napa maling? Ya aja kok. Nggih, Mbak. Tapi nek gak rukun abi toko, Mas yo mampu mung dieteng 10 meter dhuwure. Ora kira ditulung karo tonggo. Wae disadet dibujuk karo maling. Tulung! Tonggo yo krungu, tapi yang ngangkani. Kaya ana wong kemalingan, heeh. Nang di lagui, wong medhit kuwi. Masuk ke medhit kuwi lho. Piye lek dolongi apa ora jarno sik. Tulung. Tulung. Sakon bengok ping 17 raimu. Nah, kita ikuti setelah sampai berikut ini. Wes. Kayak guru-guru bicok. Tidak ini guru-guru bicok sih. Dari itu tuh orang kena keboleh wabah no. Bu, Allah Soliana Muhammad. Sakan bengok yang ditulung kerewu. Orang iroh ditulung karo tonggo. Nek orang api karo tonggo. Tulung! Tulung! Long tulung. Tulung tulung. Tulung tulung. Long tulung tulung. Long tulung tulung. Ditulung kerewu lagi bengok. Long tulung. Tulung tulung. Tulung tulung. Tulung tulung. Tulang tulang, tulang tulang. Malah tonggone kan, ana mari to kan. Hooh. Nek di lebih wong marak kok suki sing mlete. Harjano alus. Tulang. Kan ditekak iki. Malah mari digonggo kok. Ya lek kowe mari to lek. Hooh. Terus lek kok wong sitok iki aman iki. Ora ora kowe butuh ligis iki aku ya ana. Malah dicawisi karo tonggone kan. Mergo apa? Wong ora kelu rukun karo tonggo. Apa dirumut karo tonggo, Pak? Ya takon, ya sumpah, ya ajir, ya hampir duwe apa-apa ya aweh nang wong liya. Omah ora mbok bedeng, ora mbok pager. Pamit kan tonggo kan, aku arep nang Bali. Yo lek perang dino lek rong dino. Adikku ning kono mantu kan, aku titip omah kan engko sore lampune rupono. Nggih kan? Matur nuwun. Budal ning Bali rong dino, Pak. Ana wong kliwer-kliwer kok mencurigakan. Heh, ini apa nih gunung? Kemalin. Kali, tidak. Tanpa kau suruh dia mau menjadi satpammu karena harus buat api gitu betul gitu betul rada kali ya cum dia semua kali apa soalnya ini kali nah ibu itu lo pak nari apa sak ruso rusone pager tembok ije ruso pager man nggih sak ruso rusone pager tembok ije ruso pager man kok iki akhlakul karimah. Mula karo dulur sing pedhot sambung maneh aja sampai
kenek pepatah apa ora mambu engkong irus ketoi dulur tapi kaya wong liya ketoi dulur kaya wong liya enten boten Bu akeh juga pemenang urusan duwe urusan warisan ora sudi rasune ra tak kok pitung kaum yo lakon ngaudu billahi min aja ayo bujaga nggih aja mambu engkong irus pepatah kuwi kudu sampean ganti piye Pak ganti nututi layangan pedot oke okay? Dulu sing pedot sambungan ibar layangan pedot kleyang kuburan sambungan nututi layangan pedot mergoyle-gile dulur yo selawasi dulur nek konggo mungkin iso ngalih tapi lek dulur aduh ya tetep diarani itu dulur muruku tetep menjaga keruku oke okay? Yang juga karuang lara rukun Allahumma nggih sing larat karo larat rukun Allahumma nggih tetap menjaga kerukunan dirat satenan tumeka akhir zaman yen pengin gawe katentreman ya aja padha tu karang padha-padha tunggal sebangsa mbok aja padha sulaya podo-podo tunggal sedulur mbok ayo podo sing akur pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan Bang Haji Roma Irama Muka jam 10 lagune pertemuan kerukunan sorry Allah Muhammad yen pengin gawe katentreman yo aja padha tukaran padha-padha tunggal sebangsa padha-padha sulaya padha-padha tunggal sedulur mo ayo padha sing akur sholawat salamullah ala rasulillah
masuk pak? Masuk bener pak? Bener pak terus? Benar? Tukar patu iku raono gunane wong terbelang, wong seluring, ojo kok seneng pak? Duh wong patu iki raono guna? Nggih, menang lan kalah padha-padha dosane. Ana wong celadu, celatu, padu, wong bengkrek. Cara wong tiyang kulonan nek ngene ya, apa mu? Wis pokoke celatu tukaran karo tangga. Kuwi ora ana ganjarane ya, mas yo menang utawa kalah padha-padha dosane. Kuwi gak ana wong bangga menang padu. Alhamdulillah pak, menang. Menang apa bu nih? Menang celatu pak. Kak celatu kelekep dong ngerasa apa-apa dan alhamdulillah pak, muarem aku pak menang celatu. Itu apa betul bu? Itu apa betul? Nek Allah ini langsung gergetan malaikat yoyo terus lo tak kapok jangan mau ya Allah. Gitu betul? Gitu betul? Mula ora ana wong marem kok celathu iki gak ana. Mergo wong celathu menang lan kalah padha-padha tu. Nggih, amre panjang umur rezeki semulur akeh-akeh no gone nyambung sedulur. Sedulur umure umure sapa? Nyambung sedulur. Sedulur pengen umure barokah. Alhamdulillah nyatane awak dhewe jenengan wong terbelang iki diparingi urip pengen ane lak kuwata sing dipendem. Ya Bu ya. Alhamdulillah awak dhewe ora ka. Ora katon. Ya kan ora nggih. Musim pandemi asin niku ora kok pandemi, musim pandemi mergoake wong sing dipendem. Ya wis alhamdulillah awak dhewe cek katon urip gitu. Iki urip ora katon di pendem. Nggih lho Bu. Ayo mulai padha rukun-rukun agawe santoso. Wong jokra agawe bubrak rukun menya sepodo podo datekne urip barokah ha ha ha. Wong rukun agawe sentosa, wong jokra agawe bubrak. Nauzu billahi min dalik. Kok nek ora rukun ora kon jenengan sing susah sapa Pak Lurah nggih. Nah, lu entar yang ngatuk-ngatuk ke lurah ya, lu lurah ya. Alhamdulillah kalau gak sampai garung, kalau susah sapa lurah ya bendina di jodohnya karo wong. Assalamualaikum. Salam. Mana apa kan? Karena apa lurah? Kata bos satu karan suruh jam cici orang mari balik jodohnya mulai. Assalamualaikum. Salam. Mana apa kan? Karena apa lurah? Kata maling lurus suruh maling duodoknya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mikirke wong sak suring, kula bubare Pak Lurah aja ditambahi. Iki Pak Lurah nggih, tapi nuwun sewu. Kapunten Pak Lurah, suring iki berapa ribu Pak regane, Pak? 25.000. Alhamdulillah, paling kathah iki suring nggih. Bayangke Pak Lurah iki mikirke wong kok 1000. 1000. Pak. Mula aja dicelakoni. Jenengan duwe bojo anak telu iki mung ngira karuan. Ya apa ora? Ya ora. Anake telu lanang lancing-lancing sitoke prawan. Duwe anak telu. Mumet ora karuan mikir anak telu bojo siji. Mumet kadang direwangi ora mangan, ora ngombe kene emah, terus kene stroke, kene asam aurat. Kadang ora tepak durut dalan ora suwa, ora suwa lah. Iki rata-rata lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Wong lanang kake kan disentai wong wedok itu ibu. Kadang-kadang orang mau kerong itu ibu. Mulai sing ape wong wedok ya Allahumma, Allahumma kake mulane kake mumet. Pak Lurah mumet, iki ndang Bu Lurah ndang langsung. Ngapunten Bu Lurah iki mboten iki. Mboten nggih. Lurah kesel bungu sing jenengan-jenengan iki. Allahumma sholli ala Muhammad.
Iya lek garwane jenengan pun mumut sampiro jam 10 menit. Kepon apa terus? Atur yang kemarin ini masuk nggih. Lek bojone jenengan harus kata saya kesel mumut wajah berapa ngapunten Bu, aja dijaluki duit. Aja ditakoni sama gak mlowa yang mengguri. Kayak nopo Pak, godhong ne banyu panas. Kok disiram Pak Yora? Ketok bucu sama ini kok lenger-lenger susah, kesel ya. Sampai rumah no, ini resep sederhana tapi mungkin cesplong. Tenang. Tenang. Rumah ini. Lurah sampai yang ini. Dibikirnya mumet ya. Bulurah kalau wayu ningguin dan bocok bayi panas. Gaya kopi, monggo dibloknya tegarwan ini. Nyuwun sewu, oh kakak emas. Sajabat jenengan uang suruhnya buat damel. Kok wajahnya pun berapa? Ngotong 300 pokok kok. Oh kakak emas. Monggo kalau aku nih berdamel kok diunjuk. Kangen nyuwun sewu kok kakak emas. Saat diri pun panjang kok ngunjuk. Kalau aku nih maus. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang Bu, wong lanang kesel sampean suguhi kopi, sampean wajahi sungai, sumringah karo piceti nek ape ngombe maca bismillahirrahmanirrahim bar ngombe langsung alhamdulillahirabbil alamin. Saya ora ono gelas e kok. Cara gelas kan tak praktekno. Ora ono ya ora apa-apa. Ape ngombe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ngono ki lho Bu, tenang. Pikirane wong lanang lho ceblok kabeh masalah ning pekerjaan, ning karir, ning masalah ning kono-kono. Ilang kabeh ming sepele sampean suguhi wedang kopi, lek ngombe maca bismin bareng ngombe alhamdulillah. Wis ceblok kabeh bubar pikiran. Aja diunggahno neh, Pak. Dohire ketoke mung ngombe kopi. Tapi batine awak dhewe punya masalah disandarke teng Gusti Allah kelawan maca bismillah lan alhamdulillah. Mula lek wis mumet sampean nglakoni dalam karisma. Kuat dilakoni yen ra kuat ditinggal. Nah, cocok ijan cocok. Iki pengalaman kula nggih. Muga-muga kalih kanca-kanca nuwun sewu niki sedaya dipun paringi barokah kalih Allah Subhanahu wa taala. Allahumma wong iki nggih pengalaman Pak Lurah, mriko-mriko Pak Lurah nggih ijin nggih kepanggil Lurah, bojo duringe sebrakung niku telepon kanggon Pak Lurah lan jenengan pun mumet pikirane rasane apa? Lah Pak Ustaz kuat nggih dilakoni, ora kuat ditinggal kopi. Ternyata apa? Kula mulai jur mobil mikir. Lah ya ora kok penakon jawabane nek wis mumet kuat dilakoni, ora kuat tinggal kopi. Dengan ngopi kopi ketika otak perlu inspirasi. Nah, sandarkan aku insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Cinta lakon ini kabeh nganggo asmani Gusti Allah. Beban kucul, masalah kucul. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mula akhlaknya yang saya mugi-mugi dan dosa gendak. Rokah Allahumma amin. Para bapak, para jerek, kalau kita berkaitan dengan sini kalau sampai agen saat kami satu sampai jam setengah langkun mungkin-mungkin wonten manfaatnya mungkin-mungkin wonten barokai Allahumma amin. Ayo singaknya sholat wati manut datan kanjel nabi manut datan perintah Gusti Allah. Ayo saling berjuang menurut porsinya masing-masing. Jadi kepala desa, Pak Wong, Kiai, Mubalek, Dede Ibu, remaja, ayo berjuang menurut porsinya masing-masing. Ketika kita punya masalah, ayo pasrahkan, sandarkan kepada Allah. Insya Allah masalah rampung. Sedaya dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat pergi, masyarakat dusun terbelang, desa celuring, lan sedaya pengurus masjid, remaja masjid sedaya dipun paringi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Barokah masjid, barokah masyarakat, kuyung rukun, ayam dan terpuluh matang dari insya Allah. Setelah binaki wadah yang suarga ribun Allah, nanti diri pun Allah, rahmat ibn Gusti Allah, syafaat ibn Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wabi barokati suratil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammadin. Sayyidil awwalin wal akhirin. Shalawatullahi wa barakatuhu 'ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.
hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin. Allahumma hamdan yuwafin amah yukafi mazidan. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi jalali wa zikal karmi wa adim sultan. Ya Allah, inna nas'aluka ridhoka wal jannah. Bana Allah bikamnya sakotika wal nar. Barik lana fi ulumina wa fi arzaqina, fi ibadatina, fi dhurriyatina, fi kulli maqsudina. Kama barata ala Sayyidina Ibrahim wa ala li Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma ja'al hadal masjid al-istiqamah wa quryah dusun terbelang seluruh Banyuwangi makmurotan biibadikal mu'minin, memakmurotan biibadikal muttaqin, memakmurotan biibadikal mukhlisin. Salimna wa iyyahum min fitnati adabil qabri. Salimna wa iyyahum min fitnati akhir zaman. Salimna wa iyyahum min fitnatil corona wal covid. An baladina hadha Indonesia khosa wa an sa'il biladil muslimin la'amah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya hakim ya sattar ya rabbal alamin. Rabb sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maqbulillah bi barakatil Fatihah. Para bapak, para sedherek, mengatakan ingkang saged kula sampaiaken menawi wonten ingkang sae sedaya saking Gusti Allah wonten dene salah khilaf lan kelintu menika saking kula pribadi saestu dalem nyuwun aku pun pangapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih nggih. Bu, kira kapan-kapan saged disambung malih. Mangke teng dalem jenengan saged tingali di YouTube-nya Nada dan Dakwah Ustaz Zainal Mustofa. Nggih, ada TV saged tingali di Zainal Mustofa Official. Nggih, dengan saged like, comment and subscribe. Mugi-mugi barokah. Terima kasih kudu matur nuwun Pak Kades, terima kasih Pak Kiai Manutip matur nuwun. Mugi-mugi sehat selalu kanca-kanca panitia remaja Mas Sucitong, terima kasih kerjasama ibu. Mugi-mugi barokah. Amin Allahumma. Dan ini kita dengan bacaan tasbih kafar. Subhanakallahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.